saya gendang usah dinteni Mbak Ni. Lagian kondangan adoh-adoh, parkirnya adoh barang. Kesel iki. Kadone iki mau. Sayur dong ya. Tak ngoco sik. Oh, wis pas. Mbak, ayo wis siap urung. Iya iki lho nutup lawang. Ya tutup lawang barang opo lho sangar nyolong omahmu iki? Sik tak nunggoni dulurku sik delikne lho. Lho aku mas sakit mau lho. Ya wis entar ana jago kene lho. Alah, rusak iki kok arep pacarku. Aku nang dhisik aku nek gak gelem. Jago kene dhisik lho. Rame-rame lho heran aku nggak Sabar lho Rara. Sak entek rendange. Ah, Kaya ora tau mangan rendang. tan pisan apa ora iya lho? Enggak, aku enggak pilih rendang. Ya wis, karepmu. Kan Mbak Nis ngenteni. Suwan si Dewi. Saya ke mangkat. Suwine ram lho, tak tunggoni ket mau. Ya piye parkir lu adoh banget. Ya, alah ya. Mbak. Iku dulurmu to? Iya. Telu-telu nih. Iya, ayo ya. Heeh, wis tak iki dulurmu. Apa? Lemu banget awake. Ya wis rok kene. Alah aku pengen rendangan ku nang kono. Ya ora payane kowe malah sing entek-entek. Ora to. Apa tetep ae lho. Kaki mangane titik lho ras ini. Jelas ngomong aku pi. Ora, saya gentang banget ya Allah yo deh. Ayo. Ayo. Mbak. Dulu kawan ini pas luar nyolong panganan ya. Ya kaya kowe ra. Aku jalan kresek kudu gowo. Kowe kok fitnah lho kaya sini dhuwit karo dompet karo HP. Ayo gendang, sak entar rendange tenan lho iki. Sak tampah delok iki. Pokoknya sak tampah. Mbak iki ayo sih. Lho ngapa sih ngomong-ngomong kayak aku ya? Iyalah, malah gelut. Lho apa ta? Pede amat sapa ngomong dirimu? Aku lo krungu, aku lo gak budak. Ngapa? Sampai tersinggung. Sampai tersinggung. Sampai ya. Wis meneng ora Cilik kemelinting. Waca. Delokan kalau kae. Delokan ke awakmu. Cilik kemelinting. Kae rasa iki ngetek-ngetek panganan iki. Ora, cangkem lho ora. Ora itu kondangan iki aku. Tetep. Sampai makas kok iso-iso kan iki ngetek rendang ning kana. Mun ora cangkemmu lho ro, dhek kan nyumbang lho ro. Jana ora. Iki piye to iki? Iki piye yo? Aduh. Wis gak balik ra. Balik. Mun ora tak tuwapuk cangkem ora. Dek aku balik wae ngetek rendang ning kono. Ora kita kondangan iki lho nih tebalan nih. Cilik kemelinting cangkeme rusak iki Mas. Iki apa sih? Yo dek lo cangkeme rusak. Isi lho. Kondangan yang ini aku nyetir bae yo. Sekedar awak. Iyalah, tetep ae. Aja bingung iki. Makasih aku pisah apa iki. Lho, wis kene. Kan emang kenyataan bae Mbak. Nggih, pesen mak. Lho bodoh. Ora terima aku, Mbak. Iki ono pacaranku padha manggil. Ayo balik. Ajen dan cuy kayak cilik kemelinting. Sini kok kowe iki